dudu Semar sing dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Ngleleng tenan cah siji. Nek ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa. Ha. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Neme mungsu Begawan Durna ngendi papane wong neter kanthi daya. Panas mari jajaran sultane bawana. Sing ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngeca pirang dina? Kowe ngeca apa? Ora bakal dadi karo jak. Mati Begawan Durna mungsu Bagong luwung ora urip nang arep padang oleh. Ora ngawur kowe iki. Dora werku dora kok dunake kancane terus ngeblak aku kowe. Wah, caedan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna. Durna ya Durna, Durna sapa? Kok tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku wis nesu ngene iki sawo-sawo ora tak basani. Tak sawo-sawo tak pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Weluh. Wis lulus urung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Aku ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang Banyu Suci Perwitasari Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane Kayugung susuhe ngangin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups bareng. Agi kelingan aku. Jenggih, nggih nyon ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Aku trewet banget. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rai sondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki murid Durna nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dudu Durna ning karo Werkudara karo Janaka apok ra iso wae lah kowe ora klorok mripate kalah cacak menang cacak kok terus maklut su wale maksud lu yen pancen barwani karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa, mungsuhe Werkudara. Oke, Gong, Gong. Gong, sadar Gong, cerewet menengo. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean berani karo Begawan Durna, mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti apa yang ngono tak? Blusuk keneng kalen biyen dek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampeyan iku cilik. Tak totke nang ndi-ndi dolan nang ndi-ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna. Blogogeku gugu gesak tulita. Lit lit lit. Mel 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 mel.
Gek sak dulito mel mel kaya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Ah lah kok ngrawuhan priyagung priyagung mboten mangling menika pepunden kula para Pandhawa den. Sinuwun Kunto Dewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndara. Iya iya. Kakang Semar ndak tampa tiba padha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Ah nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah ndara. Ora kurang prayoga praptaning Kunto Dewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng den. Wah. Semar hiyo slamet tekaku. Ora nemolan sewiji apa. Aku ngaturake basaku katuro. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Ah, nggih, nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya, iya, Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara nek kula sedewa bekti kula kunjuk, Ndara. Iya, iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturno sembah kelawan bendara ming katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Dharma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya ya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana pono kawan kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampan ana nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya ya Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paribeh. Ndara nang kula Sedewa bekti kula kunjuk. Ya ya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampan ana Nala Gareng. Nun nggih, sangat anggen kalau dadosaken jimat dipun sekecakaken anggenipun sambil lenggah wonten ing Datulaya Prada utawa ing Karang Kadempel mriki. Ya ya Nala Gareng kuya wis ora kurang kepenak praptaku pono kawan. Sinun Prabu Dharma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Ya ya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka, Ndara Nuklas Dewa bekti kula. Ya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paribe dayanane ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun sambil lenggah. Ya ya panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo, Petruk kaya wis ora kurang kepenak prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampan ana. Yo, Bagong ndak tampa. Pangestuku tampan ana. Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjung. Iya ya Bagong ndak tampa. Yo, pono gawan Bagong tak tampa. Pono kawan Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paribek. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya ya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya ya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu, Ndara. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing atasipun namung sak sudung kula kemawon.
namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawan para priagung-priagung sami kepareng rawuh wonten ing Karanggadempel. Ndara, menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami rawipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar, lelabuhan napa sing pun kula lakoni? Den, keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kaduk ati kadron penampa, Kakang Nayantaka sayektine. Prataning punta sak kadang ana ing Karanggadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wong dene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenenganing sun bakal kadherekake sowan ana ing Karanggadempel. Nuwun sewu. Kabar napa to, Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babakan Karanggadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang ngumandhanging Kyai Semar, nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karanggadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Munggo apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga keparenga ana ambabarana marang Punta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadhong timbalaning Kyai Nayantaka. Saha yen to dikeparengake sawetara wektu Punta sakadang bakal mapan ana ing Karanggadempel. Sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar, mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh, bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka. Hendrah ingkang wis witurum. Asiring samirana mri om sekar kadu kanthi kanyono-nyono jebul bendoro kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane. Nadyan dereng kawiyo sing ngatur nembe ginebeng wonten sak lebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone mahasing asamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur ndara, syukur.
niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lan tiping panggraita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho, niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racake satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten wonten niku kathah para satriya ing keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sak mestinipun. Mula bro, jejering satriya menika kedang ginaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi boten ginaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya Kiai Semar. Sabanjuri aku nyuwun keterangan marang sapa Kiai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kiai Semar? Nedyambabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mengrasa prihatin kula Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sak menika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipunasta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya Kiai Semar. Ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Gara, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Pardhen. Negari Ngamarta sak menika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lho jinawi, gemah ripah karta tata turaharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suksukan pikire, boten suksukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadaning urip. Ing bab samukawisipun ning sakniki kok benten sakniki adoh sungsate kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe malah luweh-luweh ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe waton kasembadan sing gigayuh pundi-pundi kathah regejegan pundi-pundi kathah bentak sirah. Kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngso lan sak piturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum. Lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kiai Semar yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun kiai dening ngatasé ming sak Kiai Semar nanging banget nggone ngatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono, panjenengan ingsun rumangsa luput ing ngatasé minangka jejering nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta. Ingkang dak buru amung kanikmataning Praja Ngamarta sartaning para nayaka kaya nayaka punggawa dene kawula dina samengku rumangsa dikiwakake dening nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma kiai. Syukur Den. Wong niku lu apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput, apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi prakondo lan dadi pancatan anggen kula badhe mbangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun Ndara. Iya Kiai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng dharmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Wewarah kawruh ing kraton piye Kiai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumenengata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten.
wewarah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten sanga cacahipun. Ana sanga kiai nggih. Siji wajibing ratu. Angka loro pengageming ratu, angka telu pambegane ratu, angka papat lelabuhaning ratu, angka lima kekasihing ratu, enem patraping ratu, pitu gegayuhaning ratu, wolu junjunganing ratu, sanga bandaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan mboten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku. Ah, kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya, Kiai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka loro, pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama bidul dana denda. Mboten sah kula jlentrehke, wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya. Angka 3, pambeganing ratu. Sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3, lelabuhaning ratu. Anatepana berbudi bawa leksana animpuna ing aguna, amumpuni ing kautaman. Angka 5, kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibowo. Angka 6, patraping ratu ngunggono watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7, gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu, hayom, hayem lan hangayani. Iya, Kiai Semar. Angka 8, junjunganing ratu murih sageta jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake, kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku, sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kalian kahananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorodok ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndemban siladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh nalindra mang sisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuwa dikaya ngapa kekuatan sampean ra isa ngalahke kekuataning kawula. Iya Kiai Semar, aku ngrumangsani nggih. Syukur nek pun ngrumangsani. Hah, kanthi cara mekaten monggo sak menika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake probeya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa, rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mang caketi. Sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggaling para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunake brana picis niku ateges sampeyan gunake cara-cara sing luput. Mergo brana picis niku iso ngajeni sewijining wong. Iso ndoro, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedono dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek, sing mangkei brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedhak mawon mboten. Nyedhak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan? Sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan, mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik loro gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan.
sing tilik karo sing layat pun iku tok. Iya. Mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi nalendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni, nek iso niku dinggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampean, sampean blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwe dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten, ning kuburan sampean diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip, niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe, ning carane supaya ditresnani niku sing angel paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng mutangke budi, aku labuh karo si A, aku labuh karo si Kae, sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas, mboten sah duwe pamrih napa-napa. Rungokke to. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Wah, bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak iki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak iki diarani Sang Hyang Batara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng rungokke bapak nek gojah ngene iki iso temamen ning ati tenan. Ya, Gong. Lah. Kok ora piye to? Awe Semar omong ngene ora. Ora sang nganggo kodam awe wis ra duwe apa-apa. Heeh. Nuwun sewu mboten sah dirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sah pripun-pripun. Ya meng aku gumen to, gumen apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu. Ndara Werkudara ya nduk, Ndara Werkudara kae kok gek turu to? Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wonge ora. Lah ketake kaya ketap-ketip ngono nek ngantuk bareng. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk, Ndara Nekulasdewa ya kendelan. Wah, jan. Ha iya, iki bapak ndeng nyatu apa to? Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca koran perkara duit 10.000 nganti paten-patenan, perkara duit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ha iya. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek meng Semar wis ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sak karepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane dokla apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Mbok yo nganggo kompak jeneng ponakawan ki seragam. Ora kok dheweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo sinuwun Prabu Darmakusuma wis sasmita karo aku kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayandaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paringa pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone mbudi daya golek syarat srana. Wah, Semar yo. Yen pancen Pandhawa bali kaya wingi, kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Mengko aku ing bakal golek syarat srana
supaya iso kasembatan penjangkaning Semar gue bakal bangun jiwaning kawula sak negara Amarta Semar Badranaya. Semare koten prayetno semure resiko balik titiyoni titiyoni kandayani trisonya purnomo sasi trisonya purnomo sasi gilar-gilaran ning tengah latar gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sakti Ong Ong Mari kopeng prayet mo semure seko balik cakap kinari among mbak lumembak pomba ing samudra kanggeng awi toto denceng dencengan damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika rak mboten mangling penembahan Durna ing Soka Lima penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk penembahan kandhep lekuduk suwaru gembol semorante awela ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Semar nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan kalian sinten boten pangling rekyono patih sengkuni iya Semar aku ingin prapto ning karang kadembel Semar syukur rekyono patih bekti kula kunjung nggih rekyono patih iya Semar ndak tompo pengestuku tanpa nono bopo penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjung penemban anak Prabu Ngamarta menika inggih bopo penemban inggih Kulo tampi malah kaget raos sing manehipun ing Bapak ing Soko Lima dene panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel sampun sawetawis Bapak penemban. Nggih syukur-syukur nggih, syukur.
dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna iki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh iki sampun mboten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawuh sami-sami nggir anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampan ana ya nang ya lik ya nggir. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Bapa menemban bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti bapa menemban. Tak tampa pangestune bapakmu saka lima tampan ana ya Janaka. Lha pun dinggo jimat paripin daya ana ing kasantosan. Paman Pati Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggir dawuh sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawan priagung-priagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntad Dewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nglas Dewa. Durung nganti rampung li padha rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa orang gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula penemban. Nala Gareng tak tampa, pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Rakyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampan ana. Bekti kula katur penemban. Petro tak tampa, pangestuku tampan ana ya Ponokawan. Kula pun dinggo jimat. Rakyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro tak tampa, pangestuku tampan ana. Gong. Ngaturke bekti ora. Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Aku ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bukti kula kunjung nggih Begawan Duran Durna. Andeng Durna. Ah iya Bagong, pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah. Rekyana Pati Sengkuni bukti kula kunjung Rekyana. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Oh iya Bagong wis ora kurang kepenak, Truk. Dayo akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanono. Nuwun sewu penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampeyan nggih. Iso. Ya syukur-syukur dinggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sakwenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawane ati. Ning kudu milih tok teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Kopi 7000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku e. Padake. Nek kurun pahit ireng pulon pahit ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sakwenake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Mremban? Aja kaget, aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karang Kadempel mau yekti mung njubuhake pekabaran ingkang sebenar to mbok bakul sinambi woro. Pawarta binandung ing Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa. Ndara-ndaraku mestina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nai plakat gedhe banget. Semar arep mbangun jiwa. Membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan kok. Weh ayo mbok menawa-nawa sing nyumbang barang. Anje sak nambani aku. Oh,
tanggung apa? Tanggung ngeramik omahku kae. Apa ngeramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampeyan kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep aku iki derajate ngaceplek, arep aku wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Neng saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marang ngumandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa panjang kepara nyata yang tau bakal duwe gawe ya kuwi bangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Mung lagi karep. Durun kula tekake sedya. Mung lagi karep lagi kula nam-nam menten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami preso. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang kula. Nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karang Kademel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karang Kademel. Wigatine ora ana lali kejabamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kadempel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula prataku ana ing Karang Kadempel iki, mula prataku ana ing Karang Kadempel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prateng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Hah, kanthi cara mengkono kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kura ya mung ngelmu-ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula bangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Yang Karya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Duno Rawuh meniki kalian Prakyana Pati Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to Bi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbe ing Sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mong perkara kojah wewarah. Wewarah kawruhing urip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murite kok ora becik. Ya niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo murite. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Ngoten.
nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mengajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sak liyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates, ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah swantah. Ngoten? Kula nek begawan Durna rawuh mriki ajeng boyong Semar nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina, wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwe-luwe dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara, kula begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika penemban Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para sata Kurawa bloko suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula. Sampeyan mang kundur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali sinuwun Prabu Duryudana, nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen Ndara. Andhita kang kinarya wangsit pindha kembang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone lole somo ante dawela ya kok dadi tekan semono nggon muguneman Semar yen ngono cecok kowe yen to ngiwake marang para sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonge para Pandhawa neng klebu kowe iki pamomonge negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing begawan wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe mban cindhe mban siladan? Yen Pandhawa mbok mban cindhe, yen Kurawa mbok mban siladan. Ing atase aku apik-apik sawanane ing Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring begawan Durna. Nyerekake atining begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon napa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono? Lho, kowe ngandake. Sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing ngiseni begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe begawan Durna, sing dandani ya kudu begawan Durna. Yen ngono terus Pandhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ra nyrek-nyrekke ati? Nuwun sewu sampeyan iku pandhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan iku pandhita kok isih gampang nesu. Monggo pandhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidro ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan niku wateking brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Mboten sang nganggo kethu sampeyan ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu Ndara. Sampeyan kaya ngoten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku suwijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune wae watake kaya ngono. Napa meneh kurawane? Kowe aja wangu gawar ngawur. Sing marai Kurawa elek iki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki jeneng buriku iki. Sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro dik mate mengki ndak. Kula rumangsa kijenan ora dikanca kaya.
Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalahke karo Bagawan Durna. Nuwun sewu. Punto, sampean mboten sakakean gunung tanpa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampean gelem kundur napa mboten? Mergo rek sampean tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampean ngenteni tekan jaman napa mawon? Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Loh, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong teng negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku diwenehi dening anak Prabu Duryudana. Bapa Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges bapa Durna menika mboten lair banten anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe. Luwung kowe bakal tak rudo paripeksa. Lah nak tenan to. Griwian dadi kerojokan keguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngonten iku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning mlebu Karang Kadempel kene bal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus regane atiku. Tru? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena surah, Gong. Edian Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok semari. Lho. Lah kuwi seneng karo bapakne ngono ae goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina ki bandane mengalir. Emeh mungsu Begawan Durna ngendi papane wong neter kanthi dayan. Wah, panas maning jajaran sultane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo. Kowe ngecah pirang dina? Kowe ngecah apa? Ora tangan dadi karo cek mati Begawan Durna musuh Bagong luwung ora urip kena ngalam pajang. Oi, cewek. Woi, kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dora werku dora kok dunake kancane to ngeblak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna. Durna ya Durna, Durna sapa? Kok tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku wis nesu ngene iki sawo-sawo ora tak basani. Tak sawo-sawo tak pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Bojo edan Durna wi guruku yen kowe wani karo Durna bapakku padha karo wani karo Werkudara saiki ora usah mungsuh Kurawa aja mungsuh Durna mungsuhe Werkudara kowe wani nendang Durna bapakku aku sing ora nrimake kowe ngapa ta iki mudhar kowe wis masalah Gong asli iki wis aku ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik ana sapa lenggah sapa lagi wani aku ora nyawang banyu suci Perwitasari Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susuhe ngangin sing maringi sapa Begawan Durna mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne ha kok kowe wani karo Durna ups guyane ups bareng agi kelingan aku. Jenggih, nyon ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa?
nesu emosi kula. Aku cerewet banget ya. Gak idune muncrat-muncrat. Neng raya sondol nganggo. Ini kimbian ini kulino bal-balan soalnya itu. Heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janoko ya anake Durna iki murite Durna. Nek nganti Janoko ora trimo mungsuhmu dituru Durna. Ning karo Werkudara karo Janoko. Apok ra iso wae. Lah kowe ora klorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklut su wale maksud lu yen pancen garwani karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke gong sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah nek sampean berani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti apa yang ngono tak? Blusuk keneng kalen biyen dak cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampeyan niku cilik. Tak totke nang dindi dolan nang dindi tak totke nganti sirah tanggo sikil. Sik. Oh wis tau dijak kok. Wis aku perem. Ndara pun to Dewa ki Nalendra ora tau perang ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngono ngapunten kula kepaksa ngonten niku merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathok bolu isi madu. Ya mung pono kawan Bagong. Ingkang satemene wis bisa narbuka penggaling siadi. Mulaja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, opo? Jaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing ngomong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kualat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Iki aleman ya aleman. Terus main gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki. Le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopo. Are tak gawe angel kok ya ya men. Lah ngono ya sak penake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sebenarnya dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur urang ngri wani ro Durna arti wangi wani ro Durna arti wangi Durna iki anggape apamu. Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna batine piye aku omong ngene tuna batine piye. Ngono kuwi ora njur jumeng kegongke aku satriya digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke njur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok. Ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih, Den. Nggih ngonten niku pokoke intine ngonten niku. Yo. Tiba sepadha-padha. Yo. Aku kelingan kowe biyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Angger rados wis didodhok lawange. Deng Bagong. Terke nang kono. Ora sarungan tok. Yo tak totke to sampean. Jaman kelingan boten, jaman teng kebon iki. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikethuk. Bareng kula kethuk terus, yo matur nuwun. Terus mangge eek, nggih to. Setan wong tuwa kok ngeduk lemahe. Bareng wis jegleng terus minggu. Wis tau kok, wis mantul tenan aku. Asem kok.
akhirnya lagi ngedoki pada saya atas banget ya jeluk-jeluk bareng jeluk terus dia mekangkang kayak matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Lho ngapura kelingan dong kelingan asem ya kaya leng-leng seprene iya ngonten iku lo labuhan kulo iya bagus nun aku njaluk ngapura nggih mboten dados menapa iya no memori ora karo Ndoro Janaka kok heh ana memori ora karo Ndoro Janaka ora kae ra senengane roman ta truk mbok biyen yange sapa aku ora ngerti ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae mongko galengane kuwi kalen garing Ndoro Janaka ya santai aja cilik biyen bagus e ora jawa-jawa wong wedok ya arep ketemu Ndoro Janaka terus ngrangkul terus dojak tengok-tengok ning nggon kalen garing kuwi kejlike tak buka jadi wong do jagongan tak lepi. Kulo ra bingung. Wong bar garing apik-apik kok jari kulo kemproh. Jebul kejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok sekon dhuwur. Lek kemekelen kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampeyan. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo. Aku sing nyingkirke Kurawa. Ndoro Janaka Kurawa singkirke gitu. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndoro Werkudara Ndoro Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, yo aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tase wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tase wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep prapta ana ing karang kadempel Kyai Semar. Mboten sanes. Sinuwun Darawati, ali sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Mergi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndoro-ndoro kula Pandhawa nggenipun bangun jiwa. Ya ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndoro Punta Dewa monggo kula dherekaken manjing bale wisma sak pejagung Saturnitra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndoro Werkudara Ndoro Janaka kula nyuwun ketentreman ing karang kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong ketentreman karang kadempel reksanen. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Mas. Ngestaken dawuh. Purna gatining pananggilan. Sanata sukundur ngedhaton jluk saking dampar kula kenapit gambaran gading kadhiraken sanggenipun para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngapil upacaraning Prabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata Kyai Semar Abadranaya. Kanduhan remang lerleno tanpa
kanin yen tan puso in hamangku sang dia utama jagat Dewa Padul ya jagat Pangestu Ngoro. Prakuto. Hehehe, wonten dawuh sinuwun. Kaget rasamu kowe ta awi, nyaket oh ning Gatri ya Projeng Mandura. Oh, gunawalan panampi kula. Sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Tumunten sak mangke kula jemadung dawuh. Badhe wonten mari damel menapa, Diweji? Kakang Prakuto, wonten timbalan jroning kedaton Mandura isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan Sira Kakang Patih inggih mula ora ana ingkang dak caketake bisawane kejaba mung Kakang Patih Pragoto kebareng Paduka miji dhateng abdipun Pragoto ngene tembang rawat-rawat benero mbok bakul sinambi wara pawarta binangku ing Karna nalika semana panjenenganing sun entuk kabar saka Yayi Prabu Ndarawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel kuwi gatine bakal nyatakake Kakang Semar Badrana yongne bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa wontene ukara mbangun jiwa mau kuwi gatine kepiye lan perlune apa panjenenganing sun durung bisa ndungkap dumugi Yai Prabu Ndarawati nganti kalampun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel. Ewadene inggih sepriki jeneng ingsun durung jengkar saka so kedhatoning Mandura. Lah menika malah panjenengan menika aneh. Lho, aneh piye? Menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kiai Semar anggenipun badhe gadah damel bangun jiwa menika mlampah inggih sampun ngantos nyuwun mriksa dhateng kakang abdipun Prakuto ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel lho. Menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku tumuntun sakmangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kyai Semar badhe gadah damel bangun jiwa. Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng abdipun Prakuto lha kula niku mboten ngertos. Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadah damel bangun jiwa menika ki saking Paduka Gusti kula sanata nembe kemawon menika lho. Lho la iya kuwi. Ya mung rasaku ora kepenak. Adiku ora jenak liripun. Lho Gusik. Ing atase panjenengane ingsun kuwi Nalindra. Sak jagat rat pramudita ingkang sinebut yang agung ki mung siji, Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayaran prapta ning Karang Kadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceplik Semar kuwi ming pono kawan. Ing ning mesthine yen to Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang Tiyang Agung Baladewa rawuh utawa prapta ning Negara Mandura. Terus nyoro widhekake apa wigatine? Ora kok piyayi-piyayi luhur padha diaturi rawuh ana ning Karang Kadempel. Terus aku tak takon karo kowe, Semar kuwi derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendhak gunaning jalma. Ngendak gunaning sak padha-padha menika mboten sae. Mampun lho Diweji. Mboten kula badhe tutur-tutur dhateng panjenengan menika mboten. Namung estunipun tiyang sak jagat menika sampun sami mriksa sedaya. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging bantos menika Dewa Ngejawantah. Cobita kula aturi menggalih. Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sak mangke pandhawa menika dados tiyang kalugeng rat. Jayeng Bawono, sinten ing mboten tepang kaliyan para Pandhawa.
menawi tiang-tiang karang pradisan meniko podo sami kedanan kan poro Pandowo anggenipun Pandowo niko tansah raket kalian kawulo alit menawi sesami ning nalindro sami tresno kalian poro Pandowo meniko sebab Pandowo meniko tansah gatosaken dateng kawontenanipun negari liyan samun malih to wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa cobi kula tri menggalih Pandhawa mapan wonten ing wana mboten kasangsaya dening sato kewan galak Pandhawa mapan wonten ing karang pradesan tansah kathah ingkang kepengin ngampiraken lan Pandhawa sepados sedunung wonten ing gubukipun menika tegas Pandhawa menika dimbong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat mantasaning titah unusaning jalma la kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangkirumi nampun kados mekaten ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kiniro giri menika gunung lusi menika cacing kalau mangsane cacing menika saged dumugi pucuking gunung lah mila tiyang gesang wonten ing alam padang niku aja sok ngembe blegere ala ning janjane menika niku ya iso duwe petingan dewi-dewi menika saged rasa dadak mejang pulang karo aku. Wose Baladewa ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Nadyan Jaya Prabu Durawati, kadang-kadang para Pandhawa wis prapta ning Karang Kadempel, nanging aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Mbuh, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkara ning Baladewa. Kuwi dudu perkara ning Baladewa. Aku gelem nampa pengantikaning Semar, yen Semar sowan ana negara Mandura, mergo derajate Baladewa. Kuwi yang ditanding karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Pragoto. Rekat lampahing rata tanpa ndara. Prapteng suku ning arga Iram Kantu mingal. Iram kang tumingal dendeng saingga praja. Dereng ngantos manipun sami Balwacana. Kasarusahanipun kula apik truk kantong boleh ing dumrajak tanpa apan ngatur sagiat kang samya mulat. Tiwo stiti nenggalani ro pamuk pamuk nyoti kang bolo ong ngelingono sang Iwang Budhawaka ong lho iki ora pangling kaya Petruk. Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, Petruk tak tampa rakyat pangestuku taman ana. Nggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat. Sumangga pangak bodhan damar sasi praptapa ing negara Mandura, Petruk, gage matur. Purwa madilan wusanane wigatine apa? Matur tiyang agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar gandeng sak mangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karang Kadempel nenggo rawuhipun Sri Nata Agung ing Durawati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah Bapak Semar paring dawuh kalian Petruk, Petruk, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mergo aku mbutuhake Pandhawa 5 lan sing isih ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. Siji Ratu Durawati, loro Nalindra Mandura. Kula sawan kula sanipun sun Prabu Tiyang Agung Baladewa menika
wonten sukole aning penggali dinten sak mangke sareng sak lampah kula. Terdak wonten ing Karang Kadempel samangke mangayu bagyo Kiai Semar bapak kula nggenipun badhe gadah damel mbangun jiwa. Breaking segmen ini kau diwaji, cekap semantan atur kulo, mungkin parang kau inggalik, paring dawuk. Sama ke kersor sarang kalian lampah kulo, menopo sinuun Prabu Mandura, badhe nite, Kiai Puspa Dento piyambak, rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kulo sinuun. Sri Bawa Dewa Narpati, Dwi Nareswara Kresna Kalangkung. Kalangkung tresnaniro marang diabanon cinawi. Petro dalem. Sadreng aku prapto nang Karang Kadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ana pitakon kanthi pertitis nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing arep dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gumathok yang ada keterangan yang terwoco tak tumpu aku bakal prapto yang Karang Kadempel nah ini ada yang keterangan ini mbak atur lagi marah noto manduro tau nono windo nono aku udah bakal tekan Karang Kadempel nun sewu nek perkara niku aku mboten ngertos ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa napa ajeng bangun jiwa suraya aku ora ngerti niku ora dong ning bapak niku niate pancen pengen bangun jiwa mila perkawis menika kula semanggal si Prabu Mandura namun bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, tekesipun apa panjenengan mboten mersakaken dhateng bapak? Napa panjenengan mboten mersakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Ngoten. Mangke nek sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, sinuwun Prabu Durawati rawuh mriku niku gampil mengkira panjenengan pirsa piyambak. Meniku penjalan pirsa piyambak niate bapak nopo kok pengen bangun jiwa ini janjane mengke ajeng diterangi karo bapak dhewe ngoten lho. Mula kang suku kuwi tak tetepake iki mau aku lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Praguto nggih. Yen bapakmu ora meneh keterangan ini gumathok aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Oh nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngoten panjenengan sampun balak nopo sing didhawuhke bapak. Mboten napa-napa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula maksa panjenengan kok ora gelem kok dipaksa. Ibarate kaya wong undang-undang genduren ngono niku. Nek sampean gelem tek rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruh ya apa-apa. Ngoten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa, ning mengke kula tak matur bapak, dasar lan alasane sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karang Kadempel niku, perkarane napa kula tak matur bapak. Ngoten. Dipun cekapi semanten mawon, kula nyuwun pamit, tambahi pangestu, kula tak wangsul teng Karang Kadempel. Ngoten. Kula tak wangsul tak matur karo bapak nek sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel. Baliyo dina iki kowe truk. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu. Kula badhe munjuk atur diweci. Yo Praguto piye? Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo. Lho, gelo piye? Kula suwita sinuwun Prabu Mandura menika, kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula suwita tiyang agung, kula suwita ratu ingkang saestu berbudi Balaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun ratu ing mboten nate mengeng dhateng anggrang-gring kautaman lan mboten nate tumindak ing mboten sak mesinipun ning sak gedhagan menika kula dadi pati kok rasa kula gelo kusen gelamu nang endi ha inggih niki wau kira Petruk rawuh namung nyoro wedhaken sarta munjo atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karang Kadempel neng kok sugal panjenengan paring pangandikan panjenengan paring dawuh kalian Petruk Petruk
nek bapakmu ora ngandhakake apa terus migatine nggone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel Taunono Windonono. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, mangke riumin to sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajake kaya ngembe banget karo Semar Badranaya, luwe-luwe karo Petro. Petro niku nuwun sewu, mbok panjenengan nggih kemutan nduk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petro wonten ing Widara Kandang menika nggih tumut momong jengandika. Semar wonten Widara Kandang menika nggih tumut momong jengandika. Lha kok panjenengan lajeng gadahi pambekan ing kados mekaten menika? Nuwun sewu. Petro mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petro menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo, ning ati mesti rada cuwa. Merga Petro mangendikane sing kaya ngoten diwaji, mbok ampun kados mekaten lho sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira cobi? Nek ditanding karo ponokawan gini momong sampeyan teng Widara Kandang sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil. Saniki diatri rawuh wonten Karang Kadempel. Mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lha kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika, wah lha kok ngilang-ilang kene dadi tiyang agung Baladewa lho ya. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu kurma. Wah, Praguto, Praguto. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tinemune bareng kowe iso ngelingake kan panjenengan ingsun. Yo. Yo. Ora bakal aku ngilang-ilange labuhaning Semar Badranaya, Praguto. Wonten dawuh. Titian kowe iki aipus padha ento cawis nak nitik gajahku prapta nang Karang Kadempel. Lah, rak ngaten. Tegesipun boten dipun raosi dening para Pandhawa. Nggih yo, Praguto.